Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah. Wasul khusus limu alif hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bibarakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ana khairul munzilin. Wa ana utawi ingsun iku khairul munzilina. Baguse wong sing padha kanggonan, wong sing padha kanggonan. Ae tegese khairul mudhifina, baguse wong kang ketamonan. Fa innahu mongko sak temene utawi Nabi Yusuf alaihi salam iku kana ana sapa Nabi Yusuf ana iku qad ahsana temen-temen bagusake sapa Nabi Yusuf dia fatahum ing pira-pira tamu, dia fatahum ing pira-pira tamune muddata iqamatihim sak suwene netepene para tamu ngindahu ana ing dalem ngarsane Nabi Yusuf. Neng nggon Quran Nabi Yusuf disifati wa ana khairul munzilin. Ayate ingsun Nabi Yusuf niku paling bagus-baguse wong sing kanggonan. Artine wong sing ketamonan. Karena Nabi Yusuf niku angger muni duwe tamu lemul yakke tamu jan sak pol-pole sehingga duwe derajat paling bagus-baguse oleh mulyake tamu sak suwene tamu niku netep sak suwene tamu niku nang gone Nabi Yusuf. Ya para nabi kabeh ngono kuwi wong ngantek Kanjeng Nabi ngendika kok ana 5 golongan utawa 5 tingkah nek sing le nandhangi iki kesusu merupakan sunahe Kanjeng Nabi. Pamangka kabeh perkara niku nek le temandang kesusu saka setan kabeh. Apa wae nek le temandang iki kanthi kesusu wutuh saka setan kecuali 5 perkara iki. Lah salah siji saka 5 niku kesusu mulyake tamu utawa kesusu nyuguh tamu. Kuwi sunah kuwi. Ora saka setan nek kuwi. Dadi nek ana tamu ki age-age disuguh, age-age dimulyake. Iki apa ta apa ngono. Mula sing kulina duwe tamu niku iki pendak dina wis kudu siap-siap pacitan nyamikan nggo nyuguh.
raketan kok klempeng, nek ra lempeng ya wis kletik-kletik gendar apa-apa intip ngono. Nek sing mburi kae ra ndek bayangan lah ra tau ndek tamu. Ra tau ndek tamu ya nek sing mburi kae gitu. Ndek tamu pisan pindhoe wis iso ditebak. Nagih hutang. Nagih hutang. Nek sing kulino di tamu niku lho kudune wis siap-siap. Biasane siap-siap. Wah iki kok pangan sing kulino nggo jamu tamu kok entek ngono blonjo biasa. Nyepaki kok nggih. Kudu ngono kuwi. Karena niki bagian ibadah, ibadah iku kabuangan sih. Jenengan weruhe ming dosa ora ngibadah. Nek dosa wae iso maca, nek ngibadah ra wiruh. Nek nggon elek nek nggon dosa gek sing nglakoni wong liya ngono ya omah weruh banget. Nek nggon elek karo dosa. Ning nek nggon apik-apik kaya keten iki, kaya sing kula aturke wingi esuk nika lho. Mulyake tamu ngeten iki ya bagian ngibadah, terus wingi ngejak jalan-jalan mbok wedok iki ya ngibadah. Terus engko istilahnya nuruti penjaluke anak ngono ya ngibadah. Be anak ini mangsa-mangsa umur SD iki mung njaluk duit nggo jajan wae. Jajan wae nek umur-umur SD. Wingi sore kula tengok ten niku ngerti-ngerti jejak nyikep kula kae. Kula wis paham iki wis njaluk anger ngene iki. Ayo ngerti-ngerti iki dit bi. Agak arep jajan apa surup-surup kok kita. Arep tumbas dimsum. Wang dimsum ki biasane nggo nernit kok. Kabulet tuku dimsum. Oh kae gipsum kok. Gipsum. Wah akhire karo adine ning kene karo adine Adip kok ketahuan ning kene terus. Lah pira karo adine ditukoke ya? 35.000 kuwi tak hitung-hitung. Kuwi tenane lho kuwi. Nek wong loro ya 35.000 piye. Kene dadi ngulungi 35.000 je sesore. Ming sore surup tok niku. Durung sak awane jajane sedina ora gagal 50.000 ya. Ning wong kula iki mikire iki engko iki tak unduh ya. Ora dunduh sapa-sapa ya. Ngulungi anak ngono iki mikire tak unduh. Dilele ya pasana ngono ya tetep wis mikire iki wis ditulis karo Rakib wis dadi mlebu ning rekeningku sesuk karek ngunduh. Pipite secara pribadi ra nyekel ora apa-apa ning wis tertabung ning kono. Saking dene kula ki nek ana tamu kae kesusu nyuguh wedang ki tak seleke kono tak kon jikuk dhewe kok. Pokoke niki ya nek ngombe jikuk dhewe ya aku ya ngono kuwi. Ora mung kesusu, langsung tak kon jikuk dhewe. Ana teh Jawa, ana aqua, tak kek kono wae kae. Di ana teh Jawa, ana aqua, nek ndak tak nggodhok kesuwen. Ngono kuwi engko ndak selak do lunga. Kaya teh Jawa karo aqua iki swajeg. Mbiyen ning pawon kuwi do takon jikuk ora gelem ya tak kek kono saiki. Ibu-ibu sing cerak sing ngelak kuwi oleh kok jikuk. Sing ngelak lho, sing cerak lho, sing ado rasa.
Diatur rasa. Nek iki kok ngulon tek iso ae. Sing jerak. Ora iki bodo karo ora bodo mesti duwe kaya lha kula iki tamune sak waya-wayahe. Tamu sak waya-waya wono terus. Dadi ora bodo kae mesti siap-siap kok iki. Ning yo nek kon godhog kesuwen kuwi mau mung tak tukokke sing instan ngeten niku. Biyen sok ning pawon kae tak kon jikuk do ora gelem saiki tak tokke nek saya. Tak salahke kono kae pokoke nek teko kae langsung niku nggih nek ngunjuk langsung jikuk niku mawon. Pawon ra gelem jikuk. Lah yo gaya hidupnya iki gaya fair kaya jaman ning pondok apa-apa do tandang dhewe njikuk dhewe mlebu metu dhewe ngono kok ya. Dadi kadang kala gegawa ki biyen ngono kuwi niku mang dhewe ngono kuwi. Mikire iki kaya gaya hidup ning pondok kae di jaman semono apa-apa wis mlebu metu njikuki dhewe-dhewe niku kan. Nek pawon jenengan ora mungkin ana wong mlebu demit kowe gila e. Wong angger ana wong mlebu dipliriki. Pliriki darane arep njupuk gelas. Pliriki darane arep njupuk sendok. Wis duwe rasa curiga-curigaan ngeten niku dadi angel. Dadi fair pokoke dadi wong urip iki fair kepenak larase sing misine niku gawe nyaman kanca srawung, gawe nyaman sedulur, gawe nyaman sapa wae. Niku jenenge ibadah asik urip niku. Ana tamu pipite anu disikapi ngeten iki, sikapi age-age disuguh apa sing dadi duweke roti toples kongguan iki tokke walaupun isine intip ora apa-apa. Ora apa-apa wong niku bagian ibadah e. Mula terusane ayat fa illam taktuni bihi fala kailalakum ngindi wala takrobuni nganggone kasrah ora takrobun niku nek kudune nek sing niku ki bentuke fi'il mudhari' sahih akhir kudune takrobuna ning niku dikasrah mula kudu diketokke. Fa ilam tak tumangka lamun ora padha nekakake sapa sira kabeh ni ing ingsun bihi kelawan dulurmu sing nunggu bapakmu ning omah kono. Nek ngaji ket dhuwur tafsire ketemu jalure iki ya ketemu. Karena jalan ceritane urut. Iki arpa ayate fa ilam taktuni bihi fala kailalakum indi ngene ketemu urutan. Nek sing dijujuk karo ora ngerti artine ya ora dong iki rada angel mbalekke jalur cerita kok. Ya kadang kala ngaji sing modele ditafsiri ngene iki trimo ra mangkat, trimo ra gelem, ternyata duwe ati licik. Ora gelem kon ngaji tafsir ora gelem trimo deres trimo maca biasa jebul nalika ora gelem ngaji tafsir ki atine licik pripun wedi ndak kesemet nek ilek manten iki atine iki wah aku gemang nek ngaji tafsir nek cara dikorek keterangane niku ngeten niku dadi ana wong niku wedi ora gelem ngaji tafsir masalahe jebul wedi ndak kenengan. Kuwi jenenge ati rusak kaya ketene wong pancen Quran iki dienggo ngelingke saka hal-hal sing ora cocok kok. Nggo ngelingke saka perkara sing ora sejalur. Lah kok wedi nek kenengan, wedi nek kesemes, wedi nek kesindir. Iki berarti pisan sakjane ngakoni nek kelakuane ora jumbuh karo
aturane Quran malah kepara prajane dhuwur isin nek delenge Quran iki isin mula trima angger ana sing ngaji model ngeten iki alian ngaji model ngeten iki mulih wis gue malah mulih kok ndak kesemet kok nggo tutup ati utawa tutup rasa sing ngono kuwi tekan omah terus maca Quran bismillahirrahmanirrahim ngono kuwi terus ngati brontok wis rusak ngono lho kita iki kudu kon selalu golek pepeling saka Quran men Quran ngelingke wong kita niku golongan wong sing lali-lali selalu kon golek pituduh saka Quran wong kita itu golongan wong sing urung ngerti ben dituduhi karo Quran ha kok nesu terus mulih ngetigi kae ngono wae nyalahke sing ngaji apa ayo ngaji nyabeti atimu ya atimu men sabeti ya ya Quran ini penuh dengan sindiran kenapa? Bukan salah Quran Quran itu penuh dengan sindiran ora kok salah Quran ning salah kita le adoh banget saka Quran ora wonge sing adoh tapi kelakuan kita itu jauh sekali saka syariat Islam. Mula kudune nyerak Quran, main Quran kita di pedoman urip malah nesu. Nah, mula ya mbok ketoke alus apik kae men penuh dengan dosa. Kenapa dengan dosa? Sengit Quran ini sudah dosa. Ya dengan apa? Sengit karo isine Quran iki dosa. Wonge trimo adoh karo Quran sebabe gemang nek disindir, gemang nek kenengan. Wong kadang nek kenengan terus nesu-nesu kae. Iki wis dosa sik karena nglawani Gusti Allah. Cara Allah ki ngekeki aturan kowe kudu ngene ngono kuwi, dhek ngomong gah ngono lho. Allah diwegahi. Apik ngene iki seneng ro Quran, nyerak ro Quran. Ya apik iki. Walaupun bar iki ya ora manut Quran ning ra nyerah. Nek iki nek apik walaupun ra manut, lha le manut kuwi piye nggo sandal wis lali kok. Iki engko metu saka kene nggo sandal ngono wis lali. Mau ngaji apa walah aku malah jak omongan iki mau ayo. Makane wong aku iki mung netepi kewajiban kok ya nek ngaji iki nek kon mikir jero ra tekan. Aku angger tak nggo mikir titik mumet. Lha kok aja mbuh utekku ki piye ya rene. Angger tak nggo mikir titik mumet ya. Yo karek sing dipikir. Karek sing dipikir lho iki. Makane jalur-jalur cerita sing ning Quran itu apik banget nek jenengan iki gelem sinau tafsire. Jan amat sangat banyak pepeling, amat sangat banyak ayat sing iso nambani ati. Mula tombo ati iki 5 wernane, salah siji maca Quran sak maknane. Nek jenengan iso ngrasake tenan dadi tombo ati. Kula kerep oleh tombo ning Quran iki kerep sing gundah, sing resah, sing ra tentrem gara-gara ngrasake suarane wong karo Quran dilengke akhire menep atine manter mlayu nang gone Gusti Allah. Wong-wong do nyuwara rada ditepiskan kae iso. Iki mulai oleh tombo tentrem. Kerep kula nemu ngeten-ngeten niku kerep. Mula niki Gusti Allah ngendika nganggo lesane Nabi Yusuf fa ilam taktu mongko yen ta ora gelem nekake sapa sira kabeh ni ing ingsun bihi kelawan dulurmu sing nunggu bapakmu omah kana
Ae tegese bi akhikum kelawan sedulur ira kabeh min abikum saking nunggu bapak ira kabeh iza utum nalikane bali sapa sira kabeh marrotan ing dalem ambalan ukhra kang liya fala kaila mongko ora ana takeran iku maujud lakum keduwe sira kabeh ngindi ing dalem ngarsa ingsun. Ae tegese fala ta'ama mongko ora ana pangan iku maujud lakum keduwe sira kabeh yukalu kang iso ditakerke ngindi ing dalem ngarsa ingsun. Wala takrobu lan rasah padha cerak sapa sira kabeh ni ing ingsun. Ae tegese latat hulu rasah padha mlebu sapa sira kabeh biladi ing kutha ingsun. Fadlan apa meneh ngan wusulikum saking teka ira kabeh ilaiya maring ingsun. Diancam karo Nabi Yusuf terus diancam. Sesuk nek rene meneh kok ngantek kowe ora nggawa dulurmu kaya sing tak critake kuwi lemune isih ndhe sedulur kon nunggu bapakmu ning omah. Lah sedulurmu kuwi tak kon gawa kok sesuk ora tok gawa. Ora tok gorene. Teko yang kedua ketiga sesuk kok ora nggawa sik sedulurmu kuwi fala kaila. Mongko ora ana jatah takeran pangan nggo kowe kabeh. Ora bakal tak kei. Fala ta'amalakum bi utawa yukalu ngindi. Ora bakal tak kei jatah pangan, malah kepara karo pengawal-pengawal lan penjaga-penjaga regol kono tak kon ngusir ora oleh mlebu karo ora ana kailan. Mula jenengan kaila kae iki asline maknane takeran. Ketoke apik to, sapa iki jenenge kaila iki maknane takeran. Oh, iki dienggo takeran iki berarti wong. Kata wong saiki nek jenenge anak kaila, waduh aku sok guyu iki wae iki berarti anu iki. Nek lenga ya kae takeran lenga. Gayung. Iki gayung. Nggo takeran to. Nek sing umum ya mengkur botol bensin seliteran. Iki kaila iki lho. Lah kaila iki jan murni makna takeran iki. Kaila iki maknane jan murni takeran. Nggo naker kuwi. Ketoke apik banget kaila. Ning nek bali ning Arab maknane rasib. Nggih. Iki nek ngantek kowe ora nggawa kuwi muni adimu kuwi sing saiki tok kon nunggu bapakmu wis ora sah rene. Nek ngantek rene ra tak kei jatah pangan. Aku wis wanti-wanti iki wala takrobuni kepara. Rasah cerak-cerak ingsun takrobu aja cerak-cerak sapa sira kabeh ni iki kasrah. Ni ing ingsun. Artine rasah mlebu ning kratonku. Ora oleh aku apa meneh kok teko madhep aku rasudi ya. Iki rada anu keras kok ya iki rada keras. Ning nggo meden-medeni saja. Le keras iki. Pokoke nek ora nggawa adimu ditenono. Bapak-bapak ya ngono kuwi, Pak. Nek ra gaweke wedang, ra ono dit. Rada keras titik kok ya. Pokoke nek ra gaweke wedang, ra ono dit. Jebul sing wedok iki ya omong, "Lah apa kowe iki tau ngekeki?" Ya wis. Gaya ning kepenyak iki jenenge. Gaya ning kependel.
Lho nek nggon urusan dit mburi rak tok wae ra ngrungokke to. Ayo karang yo ora tau ngekeki tenan jir. Makane yo ora wani nganggo metode kaya sing kula aturke. Nek ra gaweke wedang ra tak kei dit ra wani omong ngono kuwi kok ya. Ora bakal omong wis. Karena memang wis kulino ra ngekeki. Wis apal nggih. Mula ya semeneng wae pipite gaweke ya tak ombene. Pipite ora ya tak gawe dhewe. Iki karang ora anu kok ya. Napa jenenge ora terpandu karo Quran untuk mujudke pengibadan sing engko dienggo ngisi catetane raqib. Padahal misi urip niku mujudna pengibadahan sing sekirane engko gawe sibuk malaikat raqib. Seneng gawe dhuwur wingi diterangke seneng gawe bagus. Innallaha yuhibbul muhsinin. Sak temene Gusti Allah niku seneng banget karo wong sing do gawe bagus. Makane urip niku seneng gawe bagus. Gawe bagus lho. Wau dalu kula terangke ngibadah niku sing paling top iso manfaati ning wong liya. Khairun nas anfa'uhum linas. Kuwi ibadah sing paling top. Iso memberi manfaat ning wong liya. Ning kadang ibadah niku jedule saka ego. Aku kudu nglakoni iki. Sing gara-gara ego niku ora manfaati ning wong liya, malah madharati ning wong liya. Lah kuwi jenenge ngibadah gagal. Karena dasar le temandang saka ego. Ini ibadah gagal. Wong ego iki sing dipikirke dirinya sendiri kok. Misalkan nek kaya ibu-ibu niki ego. Ketoke ibadah ning ego, mlebu pawon. Ngene iki ya seming langsung goreng ndok po gawe sarimi. Kamangka piring gelas ndok tengkel reget. Ora dipikirke mlebu pawon iki langsung gawe ndok apa gawe sarimi. Nek ditakoni lah kok goreng ndok, lah kok gawe sarimi, hooh aku ngeleh arep madang. Berarti le temandang korgo dirinya sendiri, ego nih. Sing siji mlebu pawon langsung njeblake kompor, godhok wedang nyambi asah-asah. Ditakoni lho kok le esuk-esuk wis gedabikan asah-asah, engko nek bapakne karo anak-anake do arep madang ndak ra ono ajang sing resik. Lho iki nggo wong liya. Lah kok godhok wedang, ayo esuk-esuk bocah-bocah karo bapakne men do ngombe pikirane nggo wong liya. Iki namanya ibadah. Mula ndelok ukurane wis ketok sampeyan iki ego apa ora wis ketok. Wah, kene iki sinaune jlimet wajake. Lah sing parah meneh iki parah ibadah ego ning ora krasa. Ibadah ego iki ora krasa pripun sing diegoni niki diri sendiri bukan orang lain. Iki jak ngaji ngeten iki men tambah pinter gemang. Karena engko marai minterke diri, iki ra ego nek ngono. Karena iki engko marai minterke diri. Lah terus piye ora melu ngaji malah melu amaliyah nang kono. Gek bentuk amaliyah kuwi nyeleneh. Angger sak nyangan kudu nggawa mahar. Kudu nggawa mas kawin. Amaliyah nang kono iki pertemuan pertama mahare 250. Jenengan paso. Iming-iming dunya iki biasane iming-iminge dunya. Iki dengan bayar 250, kiyaine utawa pimpinane ya omong ngono kuwi. Iki padha karo kita niku wis terdaftar. Mbuh kuwi piye ora tekno kan. Lha muni wis terdaftar karena wis ndaftarke nggo 250. Pertemuan kedua sesuk nang kono iki nggawa mahar meneh 500. Iki dienggo penyuwunan.
Insya Allah iki engko laku 3 sampai 4 kali, cilike 3, gedene ping 7 gol. Lah muni gol, padahal gol ki mung silet sak ngertiku. Lah iki serius. Akhirnya yang kedua pasok 500, melu Amalia. Yes. Ini 2 kali lagi insya Allah beres. Karena wis ping pindho 1 kali lagi insya Allah beres. Menyang yang ketiga kudu nggawa mahar karo 0,5 juta. Mulane sing do melu-melu ngaten niku wis nibotangi ketoke ya entek-entekan biasane. Ati tenan ora entek-entekan. Ora tau hasil tujuane tapi malah entek-entekan. Wong iki terus engko. Wah, iki wis ngantek sing ra duwe duit kae. Iki ego jenenge ngibadah ego iki kok ngene iki. Sesuk nggo Amalia mahare 2 juta ora duwe duit, judeg iki. Kamangka pimpinane ngomong, nek ngantek ora mangkat pisan, nek ngantek mandeg pisan kabeh gugur limune. Ha wis kudu mangkat. Akhire omong karo sing wedok, anu ya Bu, nyilih ahli-ahli musike. Ali-ali 3 gram bablas. Parah nih, jan parah banget. Wong donge ngaji we cetha, dengan ra ngerti dadi ngerti nggo minterke diri. Lah kok malah melu kok ngono ming teko gedereng iming-iming donya, parah. Sayangku saya parah karena ibadah ki nek krana donya Allah ngendika ya tak kei sesuai karo karepku ning titenono nek mati langsung neraka. Karena kowe golek donya amping-amping nganggo ibadahku. Bahaya banget sing ngeten iki. Ambok ngeten iki wae asik. Ngaji krana Gusti Allah tur ora ngamal wong radong dong. Pet malah ngene iki aman. Ora ana wong nyeneni, ora ana wong nyalahke. Gusti Allah wis sesuk ora nyalahke kok. Wong Gusti Allah iki ya dong nek sampeyan ki goblok ngono lho terus aman malah. Gila hebate kan. Aja egois. Dadi ibadah ki aja egois, tapi misinya adalah memberi manfaat ke orang lain. Ini istimewa nek ngeten. Niki sik terus ke sesuk muga-muga dadi ridani Allah, dadi berkahi Allah, dadi rahmati Gusti Allah, dadi celengan ngamal saleh sing nekake kamulyan kanggo panjenengan sedaya dunya akhirat. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.